Ya. Rahwana sing peteban soka jajar lima Rahwana raja ing alamat dirja aturan ing sultan bumi dari panutan ing para dedebit kang ananing dirgantara Gusti kang suci Seribu roke kaputra nada asli sani sing japura pimpinane Bapak Mustajab dewe palindungi Bapak Maman dewe sang kuring mekawana kuda-kuda pada yang sumpi kayak dan sedalan-dalan ya durung laksana diri durung-durung digawe sangat taman babanyunan ibu aja durung-durung digawe sangat angin taman manglakunan siapa bisa menggulung tinggal digulung matahari makasih Bapak Herman saya sulingan maning sulingan sulingan second makari saya daman rokat ditinggal mah daman rokat ditinggal lunga solasi solianggana oh masih mumpung nih dunya yen sadina tutup sadina yen sawengi tutup sawengi tujuane pribadine aku mlebu adone tempat iki ye kuduweni tugas rupane sing kadoan ning kene ana suarane rame-rame nang oi turutan nang Pribe wa lamun kene ku rame-rame ana apa sih nang Jip di baru tawa but ora weru nang Jawana kin mana buruk ini babut ayana buruk kene buruk ega putra nada sing japura lor pimpinane sing endi nang pimpinane Bapak Mustajab wonge sing endi jeneng kakak wong sing nganggo topi kana sing endi ai kaya nang wong sing paling eman ka babut lamun eman ku bayaran Rahwana ku 500.000 ora nang ya mangko gak dipai babut wis pisan mah nang
weruh beli nang Rungu wabut. lamun wong rame-rameku tentu ngundang para dademit tim setan yang berkayangan nang. Konon wabut. Iya, Ji medeni. makanya diri aku anjlok ning genekian nang. Rupane para jin dan setan berkayangan. Rupane lagi pada pesta nang. Lagi pesta wabut. Iya nang. Pesta ciu. Ora, Pesta AO. ora, Pesta bir. ora maning. Pesta apa kono wabut? Pesta turun ning bantal nang. Konon. Iya Ji dari mengkonon wabut. nang. Nun. Oli beli lamun kita mancing ning tuan rumah nang. Oh lihat wabut. Arep cukup balaksana nang. Apa kono wabut? Iya jalaksana boy kau ke weru. Bentuknya apa kono wabut? Bentuknya pokoknya aneh rupane. Bentuknya rupane. Iya jaluk di bendrong nang. Di bendrong wabut. Iya. Ya wis di bendrong bae maju. Permisi. Nang, Bebe wabut. weru beli kinarane apa nang? Ji gue mah bantal kono wabut. Aja disangka bantal nang. Konon. Kian bantal duduk sembarang bantal nang. Yo tadi gue duduk sembarang bantal. Iya nang. Bentuknya bantal tapi wasiat ya wabut. Iya kian kising gawe males nang. Singawe malas. Iya weru beli nang. Kian Priben wabut. bantal kinang sing gawe males bapak hajat. Singawe malas si bapak hajat. Sing gawe males keluarga hajat kini nang. Oh konku. Iya, lamun pengantin sunate. Lamun pengantin sunate arep mangkat sekolah jenang. Dalam bantal. Dalam bantal gue enake turu maning nang. Turu maning. Lamun mimi hajate lungani pasar nang. Ning pasar. Dalam bantal Turu maning. turu maning. Jadikan bantal gue sing gawe perkara nang. Jadi kayak perkara kono wabut. Iya arep tak buang adu Uang nang. apa sing atuh wabut. Dari gaya masalah mah. Tapi sedurunge dibuang. Priben wabut. Dan aku harap izin dikit oleh beli. Priben wabut. Iya mene tuan umae kari gawa duit 50.000 dah apa kono. Oh konon. Iya karo udut surya rolas batang bae. Oh mengkonon wabut. Iya bener. Ya wis rok laksanakan wabut. Bapak hajat. Digerok ka bapak hajat teh. Hei man mene man. Bapak Eman ku digerok ning wabut bapak Eman. Hei man. Hei. Mene gawa seprit man. Hei ajak lalen karo buri ya man. Wabut teh pengen seprit. Iya. Pokok diceprit. Apa nih? Ceprit kali kayak wabut. Sik. Hei man. Wis ngomong bae ning bapak Eman wabut. Bakal pengen seprit mah. Iya wis bapak hajat teh mungkin wis turun nang. Engko Wis. engko dijukuna karo seprit ngecor. Iya wis aja kesuwenan nang. Lamun buang bantal gua na pengucapan nang. Kepriben wabut. Sekar kentir nang. Iya, ucapane. Yen kentar kegawani angin. Yen kentir. Yen kentir kegawani banyu. Iya, mengkonon. Udak babar luar. Siji. Ji, Loro. loro,
Monggo Bapak Hajat Mbok Tarapan Paul. Kanggo pajak, ya Allah. Durung teka-teka Pak Hajat, Bu Hajat. Sing paling eman, sing paling sayang. Ya Allah, Bu Hajat, Ibu Mayang, wong sing paling eman. Semoga masih diaturi dalan Pak Hajat. Gampang boleh Papa jangan wis aku tambah dawa ditekuk telu Ibu Mayang. Yen wae usul mah Bapak Hajat wong sing paling eman. Bapak Hajat sing paling eman, Pak Hajat, Pak Eman. Dari mana Ibu yang sayang datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Bapak Gibran sayang, wong sing paling kurang. Bapak Gibran, wong sing paling eman. Bapak Gibran luar biasa. Bapak Gibran, terima kasih. Pak Hajat, asik. Bapak Hajat. Ibu Mayang, dalan-dalan Ibu Mayang, ngerontak seketewu. Dari mana Ibu Mayang sayang datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Ibu Mayang. Eta dari mana Bapak Eman sayang datangnya lintang? Dari mata turun ke hati. Lele maning Ibu Mayang madudu lele. Ibu Mayang masih diaturi. Yen eman mas sayang Ibu Mayang, Ibu Eman, wong sing paling murah. Yen eman Bapak jangan, wong sing paling murah. Tangannya kayak mau kesetrum. Waduh. Siraka. Nang butane haus nang. Suarane blenak iki. Wes babot, arep penting maning babot. Ya gede durung muden iki, ya Allah. Oh, durung mudun. Durung kok. Suara pindah kono bau teh. Wabut. Oi. Nang Pripe babot. tak sawang ning aduanang rupane ana salah sawijine barongan nang Ana suwijine ngapa kono babot? perwujudane barong nang perwujudane Buddha Sangkala kini nang. Oh, konon. Iya. Hati-hati babot.